Iki HE. HE Mas. HE tak golekane wonge sing muni HE ning ndi. Ayo iki. Oh, niko. Monggo. Mriki. Lho. Sing muni HE ning kene iki. Mas. Monggo. Put melu Put. Ayo melu. Ora apa-apa, ayo. Darmati iki. Mas Darmati dadi cocok lampah. Salah satu cara menaikkan omset penjualan lho. Iki kok Betul marketing. Sing ndi kumu? Pundi? Oh, niki wae. Pundi? Niki. Goleki. Bunda. Niki bundane kula. Oh, Bunda Putri. Wau muni HE ngoten kula. Kono lah. Bun, HE Bun. Bunda, HE Bunda. Kula wau mireng ning alon-alon. Oh, ngono niki sing sanjange Mas Darmati Bunda Putri sing HE. Nggih. Ah, wis iki lho. Senengane fitnah ngene iki lho. Lah iya. Enten videone enten kok. Kok omsetmu turun lho Mas minggu. Videone enten. Yo. Jambualas. Oke. Ini mau anu Putri sampun. Pak dereng Dereng, Bu. Aku belum aku. Mas Darmadi tak dadekne cocok lampah lho pas sampean. Yo, iki wis partnerku. Ini Mas, aku mau nanya, ini Bapak Ibu suami istri? Niki. Iya. Bapak sama Ibu suami istri? Niku Mbak Yu kula. Oh, anaknya sudah menikah, Bu. Oh, tiwas. Alhamdulillah. Ya Allah. Kok belum? Genah-genah kapelan nek jek takon iki suami. Oh, dereng. Aku tekon kan katanya anak. Zaman saiki iki yo ngono kuwi. Lah aku karo anak. Niki ning pun putu. Sampun putu niki. Oh, pun putu. Tapi jek anu lho Mas ketok timur lho isih anu. Niku pedake sing Oh, susuke napa, Pak? Ya Allah. Niki juragane. Oh, nggih nek Bunda Putri iki wis gak sah iki Mas diragukan lagi. Bablaske Jambualas, Mas. Yo, Jambualas.
Pakde. Apa? Napa? Dipleroki, aja dipleroki. Matur Aja dipleki. nuwun. Mas Darmadi napa? Oh iya, nggih. Aku mangron ndongakne Mas, muga-muga ayame mundak 1000% Mas. Nggih. Iya. Ikan gue 300 aku 1000% Mas. Ya aja dipleroki Mas Tulus. Aja dipleroki. Mangan. Oke. Oke. Nggih, piye Masku? Piye saudaraku? Iya nanti pupusin nelongso, oke. Ojo diplerokin dulu. Mas, ojo diplerokin, ya gitu kan? Oke. naik menjadi 900%. Nggih, nanti tak kurangi 100 Mas. Nggih. Baik, dikasih ojo dipleroki. Pasukan jogetnya, monggo yang mau bergabung. Mas Sopari. Mas,
bos-bosku semuanya. Semoga berkah barokah, amin. Pertemuan dua ki senenganku lho, Pak. Aku wis setahun pengen nyanyi, kuwi gak nyanyi-nyanyi aku. Heeh. Rondo pun 7 tahun, Mbak. Merenggut. Yo. Ayo
Ya cok. Nangis sajroning atiku nalika sliramu
ngeroto iki hakene. Hae Mas. Arisan. Arisan. Arisan Mas. Arisan Mas. Mas, ayo tokke tangannya ayo. Engko bar nyawer entuk paus. Tak tunggake karo entuk kereta ya. Ayo. Apa kuwi? Sabda pandit piye? Iya. Mandek Apa sik, saya? mergone ngopo? Yo yo. Weh. Arep mbok go apa? Arepe gopo niki? Ngomong wae, ngomong Arep wae. ngendika. Iki Mas Arepe Nyonya. mbok apake, arepe mbok apake. Bosok. Iki lho. Lah mlayu. Kabele pedot. Pedot. Sayangku, Mas Wanto. Bosok. Iya. Wis ngomong. Udah. Wong sedo no, lah ngomong. Sabda